J sebisa boleh gede kula dosaken panjenengan Mas Wiji saha Mama Kuit nggih. Ugi pendekatan Bapak Ajen boten supaya Bu Ajen juragan tempe bidal boten ngering utawi warung ngering gedhong sugeng mirsani. Matur nuwun. Wong
gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang lutok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang lutok aduh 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 tangi turu malah empu madeng tanpa lawuh nanging aku nekat imbu foto pedes kabeh golek tombok godhong soro tanpa bosa pasirah kenal kata pekiwu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau beki ngopo aku juga ora paham kaya negong tuwa ning kok aku gampang lali awakku terus kabeh opo aku jegur kali efek gedang kluthuk sirahmu met matuk-matuk tak kira kayu panjebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloget-kloget ora wani ngelih aku sangu ayam penyet tok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang lutok gedang lutok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang